Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumditukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum qusura. Amma ba'du, dateng para sederek kula sedaya, kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga sedaya tansah diberkahi lan dirahmati Allah, diparing ana kesehatan lahir batin, paring ana umur panjang barokah, paring ana kejembaran rezeki, binaring ana anak putu ingkang solih-solihah. Pungkasan kita sedaya muga-muga dikersake Allah kanthi pungkasan husnul khotimah. Puji syukur tansah kita unjukaken dhateng Allah ingkang Maha Agung. Awit saking peparingipun nikmat rahmat taufik hidayah inahipun wonten saat siang menika, kula panjenengan tasipun takdiraken Allah bisa bareng-bareng kumpul-kumpul nang majelis pengajian kanthi niat thalabul ilmi. Muga-muga ledo niat thalabul ilmi diparing ana hasil ilmu ingkang manfaat. Senajan karo ngantuk. Nggih ta nggih. Wong ngaji niku nek ora ngantuk kok ora luwes. Bab Kanjeng Nabi dawuh lungguh nang majelis pengajian sak jam kuwi padha karo lungguh nang pertamanan swarga. Dadi nek nang pengajian ora ngantuk ora luwes. Nggih. Iki nek delok lah Allah paring dawuh dateng kula panjenengan sedaya, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. He para menungso, lanang wedok enom tuwa, sugih melarat pangkat rakyat, kabeh menungso padha ngokeh-ngokeh no linjaluk ngapura maring Gusti Allah. Dadi kula sampeyan iki saben dinane aja nganti telat lek maca astaghfirullahal. Nek kita niki do gelem ngajegake ngokeh-okehke njaluk ngapura maring Allah kanthi lantaran maca astaghfirullahal azim, Allah paring dawuh yursilis samaa 'alaikum midrara. Gusti Allah arek ngedunke berkah saka langit didukke teng sampean kabeh sing dong ukah-ukahke maca istighfar. Isih ditambah wa yumdidkum bi amwali wa banin, lan sampean arep diparingi kekuatan karo Allah, diparingi tambah anak, diparingi tambah bondo. Nek sing wis ora manak ya tambah putune. Ngaten nggih? Nek wis ora iso metu putune ya tambah buyute. Kados kula niki wis ora manak. Ning lak ndek putu. Ha putune wae dilalae kok ya wis metu buyute. Dadi alhamdulillah kula niki tekan sak niki semenange buyut siji wae. Niki termasuk berkah saking Gusti Allah. Lengokake maca istighfar. Sing paling agung
Wong iku angger saben dinane ora telat lek maca istighfar iki karo Gusti Allah wa yaj'al lakum kusura mengkonong akhirat sampean kabeh karo Allah arep digaweke gedung. Wegah pura Kang. Maca istighfar wegah pura. Iya selas manguka-uka. Teko diajeke pendak lebar salat perduke ping 3. Wis termasuk 3 ping 5 wis 15. Lumayan. Nggih napa nggih? Atimbang ora. Nek kula terus terang Kang. Krana kula niki tak etang etung awak kula dhewe. Niki tak etung ganjarane karo dosane. Niku tekan sprene iki nek upama ganjarane iki ana 100 dosane kaya-kaya ana 100 juta to kula niki. Dadi kathah dosane. Krana kula dosane kula niki saiki awake tak kandhani awak pupung wejeh urip burung modar. Dukae-ukehno le maca istighfar. Aping pira ya ora semang okeh-okeh angger sak majelis teko maca istighfar ping 1000. Engko nek telung ambalan ya dadi 3. Niki awak kula tak tandani dhewe. Bab napa tak rasak-rasake. Kula niku lak wingi gek malam Kamis karo malam Jumat karo anak kula niku lak disewake hotel nang Magelang. Sebab napa nang omah ki nggone ora patek apik anak-anak ki kok wah anu mawon bah tak sewake hotel nang Magelang. Ayo manut. Aku arek sewake hotel ayo manut. Jebulane hotel iki Lestari Raharja. Dadi kula niku malam Kamis malam Jumat diturunke nang Lestari Raharja. Masya Allah, kalau tak angen-angen kaya ini ki mergo lek kokean. Kula emot ngendikane Kanjeng Nabi. Alamatu sa'adati arbaatun. Wong kuwi nek arep didadekke wong bejo karo Gusti Allah diparingi nyekeli tetenger papat. Piro Kang? Diling-iling nggih. Apa sing nomor siji? Kanjeng Nabi dawuh zikrul dzunubil madiyah. Awake dhewe iki saben dinane kon tansah ngeling-eling nek awak kula sampean kuwi akeh dosane. Kuwi saben dina kon ngono kuwi. Wong nek anggere saben dina ngrumangsa akeh dosane iki malah karo Kanjeng Nabi dingendikake iki termasuk tetengere wong sing arek bejo nang akhirat. Nek meng ngeling-eling dosa ndak ayo abot Kang. Enteng to wong ora nggawa kok. Ngene iki. Tonggo, saiki awake dhewe ditung. Dan didosa ora mung petani dhewe. Niki kon ngeling-eling. Dosa-dosa sing wis dilakoni niku kon dieling-eling. Ngun ewes kelingan ojo lali lesane muni astagfirullahal. Iki anggere iso ajek le kaya ngene saben dina ngeling-eling desane ngeling-eling dosane terus gelem maca istighfar Kanjeng Nabi dawuh ya iki wong sing mengkono akhirate arep didadekke wong sing bejo iki dawuh. Sing nomor loro tetenger bejo Kanjeng Nabi dawuh wanisyanul hasanatil madiyah. Amal-amal apik sing wis dilakoni aja dieling-elingi. Lek tahajud bendina barang ora semang dieling-eling sing wis liwat. Ning wong e kok kecok kualik ya Kang ya. Nggih. Nggih mboten. Nek sing apik kuwi wis jaman Jepang wis jekelingan to. Gino mboten. Nek muni dosa kok gek wingi nane kok wis lali.
Jajal, saya tak takoni. Pinginane kayak dino ngahat ngelakoni dosa apa-apa. Gak usah kelihan. Gini wadah. Niki kuali kula sampean kuwi cok palang ngiling-ngiling kebagusane. Niki Kanjeng Nabi mboten pareng. Kebagusan amal, kebagusan kon dilakoni, diundhaki ning aja dieling-eling. Sebab wong ku nek nglalekake lek ngeling-eling dosane, malah sing dieling-eling ngamal kebagusane karo ganjarane. Iki engko iso gebujuk lho Kang. Bab nopo ngamal ngibadah, ngamal kebagusan niki dereng temtu ditompo. Leres napa mboten? Ning nek maksiat mesti wong nek maksiat mesti oleh. Ning awake dhewe ngibadah dereng temtu pikantuk ganjaran. Sampeyan iki lek ngaji rene saka omah dilegake mlaku. Wah, tak ngaji golek ganjaran. Ning karo mlaku kuwi nang atine ki ben aku pancen tak mlaku. Tangga-tangga men weruh nek aku kuwi ahli ngaji. Ha iku sampean lek rekoso kaya ngono kuwi ora ana ganjaran. Sebab lek mangkat ngaji ora golek ridane Allah ning golek pengalame. Gampang wangel. Gampang wangel. Kamulane monggo. Kula ngajak dateng ahli kula sedaya tak jak ngiling-ngiling okay. Dosane awake ora semang ngrembug dosane tanggane, awake dhewe iki wae. Dosane awake dhewe iki sing dieling-eling. Nek melu ngrembug dosane tanggane malah kula sampean imbuh dosane. Wong dereng kantenan kok tangga sing di rembuk niku duwe dosa. Leres mboten? Nah, mila monggo siji. Tak jak bareng-bareng pupung saya diparingi pikiran bening sampeyan dinane aja padha lali linge-linge-ling okay. Dosane awake. Ngamal-ngamal bagus sing ditindakake saben dinane iki ora semang diangen-angen. Kok pasrahke Allah monggo Gusti. Muga-muga anggen kula salat sunat, anggen kula jamaah, anggen kula ngaji, anggen kula sedekah dados amal ingkang katampi wonten ngersa panjenengan. Wis teko pasrahke ngoten niku mau. Ora semang dangen-angen. Teko pasrahke Gusti. Iki dawuh Nabi nek arep dadi wong bejo kon kaya ngono. Siji kon ngeling-eling. Okay. Dosane awake. Nomor loro kon nglalekake ngamal kebagusan sing wis ditindakake. Ya ngamal kebagusan iki werna-werna, ana sedekah, ana salat, ana maca selawat, ana tilik sedulur, ana kondangan, ana layat, niku kabeh lah termasuk ngamal bagus. Niku kon nglalekake sing wis dilakoni. Terus nomor telu. Kanjeng Nabi dawuh tetenger bejo sing nomor telu wa nadhruhu ila man fauqahu fi dinihi. Kula sampean kabeh nek ngilo lelakon bagus, ngilo ngibadah, kon ngilo sing sak dhuwure. Tak contohke upamane sampean iku barengan kula biyen ke sekolah upama. Kula niki kedae mikir, ayo ya kae si akae biyen ke bareng karo aku sekolah SR nang Sobo. Cok kasti bareng ya Pak Wahir ya. Saiki cedhak dene urip. Kae wis iso nindakake ibadah haji, aku kok durung. Kae wis bisa ajek lek Selasan. Aku kok kae wis bisa ajek le jamaah. Aku kok niki yur kula sampean iki kon ngilo karo sing sak dhuure niki wau. Mangke nek ngilo ngamal ngibadah, ngilo sing sak dhuure, insyaallah awake dhewe iki kok ana undaan tingkatan le nglakoni ngi.
Lah sing nomor 4 tetenger bejo ngendikane Kanjeng Nabi wa nadzruhu ila man dunahu fi dunya. Nek ngilo nyonto babagan dunya kon ngilo nyonto sing sak ngisore ben ana syukure. Tak gawe contoh nek sebab sandangan. Sampean nganggo sandangan tetron. Kuwi aja ndelok sing nganggo klambi wol. Ndelok sing sak ngisore, apa sing nganggo blaco. Iki kok awake dhewe syukur. Ayo ya padha-padha putih. Nek aku meso tetron kae blaco buntel mayit. Iki ana syukure. Sing nggo klambi blaco, iki aja ndelok sing nggo klambi tetron. Golek sing go klambi bekas bakor gandum. Iki ora ana syukure. Dadi nek ngilo donya kon ngilo sak ngisore. Termasuk madang. Nek kula sampean madang karo jangan tahu. Aja ndelok karo sing madang karo sate. Ning ndelok sing madang karo jangan lumbu. Engko lak ana syukure. Leres mboten? Nggih. Ha wong lek mangan mangan karo jangan lumbu kan delok sing madang karo sate. Angko lak jangane guang. Monggo satene ora duwe. Leres mboten? Niki dawuhe Nabi kaya ngono. Ning okahe menungsa nang zaman akhir iki lenyekeli tetenger bejo diwali. Nek ngilo agama, ngilo ibadah, ngilo sak ngisore, nek ngilo donya, ngilo sing sak ndure. Ah wong nek ngilo donya kok ngilo sak ndure, titeni nek ora dawa gulune. Engko terus comongen raine. Suwe-suwe sesek ambegane. Leres mboten? Nek ngilo donya ki ngilo sing sak ngisore. Dadi awak dhewe ana syukure. Awong omahe bak gedhe kok ngilo sing omahe tingkat. Jubine proslin. Ah, mendem kowe. Leres mboten? Nek sing omahe ki pager gedhe niku ngilwa sing pagre damen. Ngono lho. Ah, padha-padha ora tembok ning meso kukuh we aku gedhe kowe kae. Ya anger ngilo donya ngilo sak ngisore. Wong-wong wedok kuwi nek ngilo donya ngilo sak ndure karo bojone mesti kerep busur kok. Ngandel apa ora? Ngandel apa ora? Ah wong senengane nek dolan nang tanggane sing sugih. TV-ne gedhe. Kursine apik. Apa jenengane isine-isine omah apik-apik kabeh. Tekan kono mandang suraka ngono kuwi rasane pol. Lek mara rono ke pelebar isak gasik bali jam 1. Iki kok anggere wis angen-angen. Sesuk awan bojone bali nyambut gawe dicepaki wedang terus domongi bapakmu ngopo. Ha iya ya napa aku karo sampean pilih bebrayan iki pel jaman Jepang nanti sprene kok ora mundak apa-apane ya kae jono kae cah wingi sore omahe tingkat montore anyar. Wah, seba apik. Ya sing lanang kowe kepengin, ayo kepengin. Sing lanang kan loro atine mung dadi kuli tukang batu. Ayo kono arek melu jono. Sing lanang lak muni ngono. Ha engko teh sing lanang muni ngono sing wedok serik. Sampean ki wong lanang cerewet. Wah. Dadi anggere saka ngono kuwi. Larasnya mboten. Nanggon rumah tanggane anggere tukul para padu iki ora bakal ana berkah sekabehane. Bandane ora bakal berkah. Umure ora bakal berkah, Kang. Ha wong ge maksiat terus kok. Leres mboten? Nggih.
Lah mula monggo ana kesempatan iki kula kepengin ngajak bareng-bareng panjenengan sedaya ayo dandani awake dhewe-dhewe. Ben bisa nyekeli tetenger bejo patang perkara apa sing didhawuhi Kanjeng Nabi monggo do dilatih. Sampendinane aja lali lingeling-eling okae dosane awake. Pengpindone ngamal bagus sing wis dilakoni ora semang dieling. Nomor telu, nek namatke babagan ibadah ngilo lanyunto sing sakdu ben awake dhewe ana gumregae. Ning nek ndelok bondo donya, ndelok kekayaan donya, ndelok sing sak ngisore men ati ana su. Paham apa mboten? Kula niku kelingan biyen gek bojo kula isih urip. Kula kelingan. Wong nek napa-napa niku sing nukokke jarit niku kula. Ah kula niku lek tuku jarit ya sing sak kuwate kula. Tak tukokke jarit sing rada arang kae anger dikumbah lak lumset. Ah terus wis-wis iki ambek niku mundak akale nembung. Bah napa? Mbok nggo teng Magelang napa to? Patus jarit ingkang sae. Kula niku sak jege dadi bojone sampean kok urung tau dinggoni jarit apik. Aku tak tokoke anyar nggih ning mboten apik. Aku lho ya ora kalah akal. Ya, njo. Tak jakno Magelang. Kula nggih mbok dit 5000. Gang Honda niku nang Magelang. Pertama tak jujuke nang toko material. Senang kono anane mesi blawu barang. Wis kono nembung. Ah nembung jarit ya ora ana wong nang toko matre. Moko tokone gede banget kuwi. Ana apa ora mboten enten kuwi toko gedene semene ora ana. Yo ngaleh. Tak leh meneh nang kon toko bola pecah. Ombong matahari. Ana mlebu nembung dhewe. Takon ora ana. Oh. Mulane ora gampang. Golek jarit apik ora gampang. Toko kok ngono gedene. Akhire bojoku rene ya wis trimo lah apa lek nukokke wong lanang. Jeki ora tau njaluk. Lho niki. Kabeh koyo ngono mau kaben wong mesti nglakoni. Mula njur kabeh kae ditata nganggo angen-angen ingkang longgar. Supaya kula sampean iki uripe bisa diparingi tentrem ayu. Kula niki nuwun sewu Kang, arek duneke pamer ya luweh, arek duneke priye-priye luweh. Nganti bojo kula niku mati, anak-anak kula niku rolas dereng nate enten sing semerep nek kula niku gusur kali bojo kula. Dereng enten. Nek jengkel nggih tau nek kula jengkel, kiambake mendel ora tau nglayani. Mangke nek kiambake jengkel, kula meneng. Ning apike bojo kula niku nek jengkel kalih kula, mbok tak perintah apa wae ora semaur ning mangkat. Niku bojo kula. Bu mbok gawe-gawe wedang ngono ora muni nggih teko mangkat gawe. Wong gek jengkel kalih kula. Ha kula nggih semono uga nek dong jengkel nggih. Bujuk kula ngene-ngene ora semaur ya teko temanda. Niku alhamdulillah nganti tekan putune 26, anake 12, mantune 6, niku kabeh urung tau ana sing weruh le kula niku gusur kali bujuk kula. Nek saya wis tambah ora bakal gusur. Ya. Pancen gayuh ketentreman niku kudu nganggo ilmu ingkang cekap. Terus ila monggo Pak, awake dhewe bareng-bareng do ditlateni. Lek ngamal ngibadah, lek nata lelakon supaya kula panjenengan iki tetep urip tekan matine oleh ridane Gusti. Allahumma amin. Dan sok kemis insyaallah kemis pon ora ana alangan bareng-bareng meneh ngaji nggih.
Muga Allah maringaken kegiatan. Saking menika kula nyuwun tambah pendonga. Kaya-kaya tak rasak-rasake sak niki-niki Gusti Allah wis mulai nyudo. Wis ora paten lemes Pak kula niku. Muga-muga sak teruse jadi iso dereke sampean pendak seloso. Ora mundak mandek nggih. Nyuwun pendonga panjenengan sedaya. Muka-muka kabeh diparingana kemanfaatan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim an kulli sahabati rasulillah alhamdulillahi rabbil hamdan yuafi ni'amah wa yukafi ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wa azimi sultanik Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbayana shaghira. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbala wa tansholi'ah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarak. Ij'alna ya Allah wa auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa jama'atina hadza ya Allah min ahlil ilmi wa ahlil khairi wa ahlil Qur'an wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wal munkarati wa tughyan bi rahmatika ya arhamar. Allahumma ighfir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al akhya'i minhum wal amwat wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.